saking pangasalipun Gusti ingkang Maha Esa. Tuk nalika samono ana kita ing aisi pajang tinampi wanita ada tepi apolo kropo. Roti panjenenganipun Bapa Hadi Suparno tansah panjenenganipun Ibu Wati Panten Bromo lengkap pintar marang kasepuh. Dalam pakan putri kinasih Nimas Ayu Roro Sinta Wahyu Tengo keparang jenatu kami menak Mas Bagus Haryadi putra jalan sing panjenenganipun Ibu Haryadi wingking saking cabang Jakarta Timur. Kawis kal putra pangandhen saring bit kepanak pun ajeng abalak balakan gantal kanal dumatosan sedah ingkeng tumurose tinali lawi wetang ingkang mengkubaran kita sinati sedah sanajan lumah kelawan kulawipun siji warnipun rambutok gidigit tunggal rasanipun tunggal karabim putra pangandhen saring bit badhe dayuh marang kasampurnan gesang wonten ing alam mekati. Kau istikal pun limas ayu roro sinta yuni kerup hanceng hami jini samparalipun ingkeng karo kanti palolonan kanti pangajan putra pangajan saribit tansau kalis ing rubit domang yoka bagian mang yoka muli. Kau istikal boten kendat ki pucuk agung panjenenganipun eyang sastra nata kepareng sedangkep saluku juga netepi baban awu sanga minta dhumateng kanugrahipun Gusti ingkang maha kawasa tumul ing wahyu jodho sejati tumraping putra pinanganing sami loro loro ing atunggal wonten nari piniji badhe mangun bale wis medhung datang kendal iya rama dalasan ibu hanya setelah ini hanya nengi paling dengan pamuji Allah yang omongnya kok gagal dewatan kanu gale berdugus di ikat monggo kawosok menggah kapul yang ini utro pengen yang saling dadu sekuar gokan hayu hayem tentep dadu sekuar go ingin bagyo mulio kadya mimpi yang lebih hamin tunuk kawis tinggal sampun purda panjenenganipun yang sastrawiyono sampun paripurna dhawuhipun putra pinanganten saribit ing mangke daya-daya putra pinanganten saribit kakangan salindur ing arupi gula klopo ing mangke daya-daya kakati manjing putri soro parjanan lamun tocinondo kantong hamoyo moyo kantong kepapan
panjenenganipun para tamu kagung balasan putri yang wilanto saking pakurmatan prastawa kati kawi berputra kang saring bin sampun karepengan kang dirahayu unjeng dening sambikono kepar kula lajengaken tumapak ing tata upacara salajengipun nunjuk lepas bujang mbok pilih para kata-katang karang taruna para kata-katang pramu sukoto badhe lumebet jawab asor dibatang puter pangantin saribit ngiras pantes saya ngaturaken selamat menempuh hidup baru kunjung dibatang pancit adipun Mbak Lista kepareng jemlengakan putra pangantin karif dalasan hingga romo dalasan ibu dibatang pancit adipun Mas Yoga kepareng haroto baris tunggal buku sawiji lumebet wadinya sono parkian asor kepuji dibatang putra pangantin saribit sampu kawis sampun satoto lampahipun para kata-kata kaliman kabiwado lalaken janji suci ratet teng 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 koplo guys koplo separuh-separuh separuh melu separuh koplo Sungguh hati.